Karepmu piye? Ora minggat sing arep Setyaki tak larak pecah siramu. Wah, aja kurang ajar. Setyaki sing sare mboten saged, mboten saged sare. Jagat niwang suksmara mangadili luwih. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Upathara Ung Bawana langgeng sinunggi datan awrat. Nun mangke Yayi. Sowanipun ingkang Raka ing Ndorowati nampi tinimbalan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Samyaji. Damel bombong tiasing manahipun ingkang Raka ing Ndoraka. Teka sak mangke kula nampi asing pasegan panakrami. Tuwin pambagda Harja sampun ingkang Raka tampi damel bombong tias manahipun ingkang Raka ing Ndoraka. Mboten langkung ingkang Raka ing Ndorowati ngaturaken salam taklimipun Rakanta kunjo wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi Prabu Puntadewa. Sampun kula tampi karya Sundaka panglingga murda amawahana dhateng kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kaprayogatna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Nggih rawuh wonten praja negari Ngamarta. Koko Prabu, iya Yayi. Sawanipun ingkang Raka ing Ndoraka sampun mboten ingkang prayogi. Lan sampun sanget damel bombong tiasing manahipun ingkang Raka Ndoraka, Yayi Prabu. Wah. Jlidheng kakangku. Sarawi jlidheng Kresna kakangku. Kadangmu Jedipati Werkudara ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu wareh Upathara jagat. Werkudara iya. Siha diatur basa atur bekti ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanana Werkudara. Yo Kresna kakangku wis tampa. Ndayani marang uripe Werkudara. Ora liwat nggon mulungguh prayogana nggon ngadem ngersaning barep kakangku Puntadewa. Jlidheng Kresna kakangku. Ya ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Koko Prabu Sarwa paduka ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi panengah iya ya. Arjuna ya tak tampa. Ora le pangestunipun Kakang wae tampanana sia diatur bekti ngersanipun Kakang Arjuna. Janaka sampun sanget anggen kawula pundi dados jimat paribe. Ndayana ing kasantosan. Mboten langkung ngaprayogakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak Arjuna. Nun mangke Koko Prabu. Sareng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nadan ingkang rayipun kula kula ngaturaken sembah. Sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap pada. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Sadewa. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya ya kadangipun Kakang Yayi kembar pinten tangsen. Siha diatur bekti ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanana. Nun inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu sampun kula pundi dadosna jimat. Mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Ndoraka rawuh wonten praja negari Indraprasta. Ya ya kembar kaya surat kurang prayoga. Praptanipun Kakang ngersane kadangmu Ngamarta. Nun mangke Koko Prabu. Sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula tadah wadana. Damel kejut raosing manahipun ingkang rayipun Puntadewa. Teka sak mangke kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka praja saking negari Ndoraka. Teka malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Datulaya praja negari Kamarta kamangka tanpa paring cecala saderengipun wonten ngersanipun kang rayipun Punta. Duh Koko Prabu dosa menapa ingkang sampun kula sandhang saha kalepatan menapa ingkang sampun kula lampahi. Kula aturi sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu anyendu dhateng patrapipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Duka menapa ingkang sak mangke badhe paduka dhawaken dhateng para Pandhawa kula mboten badhe suwala Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati. Ya jagat pangestu Kara. Yayi Prabu, kula wonten timbalan. Sewu lepat aturipun ingkang Raka Ndoraka diageng pangaksami. Teka kaget sotane manahipun ingkang Raka ing Ndorowati sak mangke Kula nampi timbalan Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging menapa sekintenipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma menika kasupen menapa kelebihan krana saking kathahing kewajiban kaparajan ngantos tigang hari kapengker Paduka. Supe bilih tigang hari kapengker Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma atur nawala paring nawala dhateng ngarsanipun ingkang Raka Ndoraka. Yayi, kaget setanipun ingkang Raka ing Ndorowati sareng kula katimbalan sowan kula. Sareng kula sowan majeng tansipun Paduka Yayi Haji Darma Kusuma. Teka malah kula dipun dangu menapa ingkang dados wigatosipun. Yayi, kosok wangsulipun sakmangke kula ingkang badhe nungsung mawarta sartanipun kula nyadhong dawuh jeng nyatanipun kula ingkang katimbalan sowan kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Koko Prabu sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula tadah padana. Saestu kula nyuwun lumebaring sih samudra pangaksama Koko Prabu. Jur nyata karana saking kantheng kewajiban kaparejan negari Ngamarta ngantos ingkang rayipun Darma Kusuma supe bilih tigang hari kapengker kula atur nawala wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Pramila sakmangke gandheng sampun satata rawuh Paduka Koko Prabu. Bingung raos ing manah kula anggen kula badhe anata anggelar tuwinanggulung kados pundi anggen kula badhe matur wonten ngarsa Paduka. Barep kakangku Werkudara piye? Wah, aja walang ati. Sartane aja wedi, sartane aja bingung, jigolan perkewo. Jlitheng kakangku kuwi pengayomaning para Pandhawa. Para Madura ngendika sartane apa wigatine kowe ngrawuhke Kresna gage atur kersane Jlitheng kakangku. Selak kedaluwarsa nggone Kresna kakangku lungguh ning praja negara Ngamarta. Pun kakang wedi nampa dukaning Kadang Mundarawati Werkudara. Wah, dadi wong aja kulina mestheke perkara sing durung mesti kelakon. Lire piye? Ora-ora yen to Jlitheng mengko duka ngono kersamu. Nek nganti Kresna nesu, wah, apa bakal ya kebangetan apa kelakon Werkudara sing jangka marang tumindake Kresna. Ya ya ning aja kejem-kejem Werkudara. Gak. Mara ngendika Koko Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Sayekti para Pandhawa anggenipun ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe nyuwun dawuh saha iga pamrayoganing Paduka Kanjeng Koko Prabu. Babagan sasmita saking para Jawata ingkang sampun ingkang rayipun Darma Kusuma tampi. Miwah sangjaning para kadang Pandhawa ugi sami nampi sasmitaning dewa ingkang pikantuk lumantar pasumpenan. Kadang kula para Pandhawa pikantuk sasmita saking Jawata lumantar pasumpenan. Inggih. Lajeng punapi ingkang dados wangsiting dewa Yayi? Dewa paring dawuh dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma. Bilih para Pandhawa keduga kedah nggayuh saha para Pandhawa badhe kasinungan kanugrahan ingkang badhe tumedhak ingkang awasta wahyu kamulyan. Koko Prabu bingung raos ing manah kula. Wonten pundi anggenipun badhe melampah lan wonten pundi anggenipun badhe tumuju nggayuh marga anggenipun para Pandhawa badhe nyadhong kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu kamulyan menika Koko Prabu. Jlitheng kakangku ya. Malah ora mung barep kakangku ingkang nampa sasmita saka ngersaning dewa. Werkudara uga wis entuk pasumenan sing jlentrehe padha kaya dene pasumenane barep kakangku. Wah, mula paringa dawuh gandheng dewa ora maringi ana ngendi jroning wahyu kamulyan bakal tumedhak. Jlitheng kakangku. Anjreng Kang Puspita rum kasiliring samirana mrih sekar Gadung ngas kandana ing mawe raras sertaning driya ong ong ing Ya jagat pangestu ora yang Bathara jagat. Yayi Prabu, Koko Prabu Ndarawati wonten timbalan. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kagyasutaning manahipun ingkang Raka Ndarawati sareng kula midhanget. Menapa ingkang dados sadhatama pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Nuwun mangke Yayi. Kula badhe nyuwun pirsa wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu. Nyuwun pirsa babagan menapa Koko Prabu. Nuwun mangke. Pangandika paduka ingkang kados mekaten menika kula wau. Menapa menika estu Yayi Prabu Darma Kusuma nampi sasmita saking dewa? Menapa paduka Yayi Prabu Puntadewa menika namung nyemoni dhateng ingkang Raka Nduraka? Nyemoni liripun kados pundi? Wah, Kresna. Werkudara piye? Ora ana wong nyemoni, ora ana wong menehi pasemon. Lire piye kowe ngendika kaya ngono? Werkudara, apa? Ngerti ya? Sayekti pangandikaning dewa ingkang wis dingendikake dening kadangmu mbarep kuwi mau pun kakang uga nampa lumantar pasumenan. Wah, edan. Yen ngono ora mung Pandhawa ingkang nampa sasmitaning dewa nanging jlitheng kakangku uga antuk. Lho kok sik? Kok sik piye? Kaget aku Werkudara. Kaget lire piye? Pangandikaning dewa dawing Jawata nalika ngendika ning pasumenanipun kakang, dewa ora arep matedhake kanugrahan wahyu kamulyan ngersane para Pandhawa. Nanging dewa bakal matedhake kanugrahan kengaran wahyu kamulyan bakal tumedhak ana ing praja negara Ndrawati. Mula kaget alasanipun kakang. Sareng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma paring dawuh bilih para Pandhawa badhe kasinukan wahyu kamulyan. Nuwun sewu. Menika kok sajak-sajak kaya dene nyemoni manahipun ingkang Raka Ndrawati. Koko Prabu saestu kula mboten mangertosi bab perkawis wahyu menika Werkudara. Barep kakang opo? Pun kakang kok malah dadi wedi. Wedi sebabe piye? Wah, kowe wedi karo sapa? Aku wedi karo Koko Prabu Ndrawati. Engko gek-gek nggonku nampa sasmita saka dewa. Iki mengko gek-gek dewane kleru ngendika. Ing pengangkah arep dikirim ning Ndrawati. Kleru alamat ana ngersane Pandhawa. Gusti. Kowe aja waton bisa ngucap. Lire piye, Dimas? Kresna kakangku aku tak takon karo kowe. Karo takon apa Werkudara? Wah, kowe ngendika yen to Pandhawa ingkang nampa pasumenan, nampa sasmitaning dewa. Kowe kandha yen nyemoni marang jlitheng kakangku. Iya. Babar pisan kuwi dudu kok pasemon. Nanging pancen kuwi kasunyatan sing bakal kelakon sartane kasunyatan sing bakal lumadi yen to Pandhawa lahir lan batin. Temen-temen nggone gayuh wahyu kamulyan ya kanugrahaning dewa. Kok sik Werkudara kowe matur kaya ngono lirmu piye? Kowe dawuh yen to wahyu kamulyan bakal tumedhak ning negara Ndrawati. Iya, sernyatane dewa ingkang dawuh kaya mangkono nalika paring sasmita ana pasumenanipun kakang. Aku tak takon. Takon apa? Derajatmu ning negara Ngamarta iki minangka apa? Sapa? Kowe iki lho. Pun kakang. Dudu. Lho lah sapa? Bimin. Derajatmu ning negara Ngamarta kuwi minangka apa? Pendha-pendha kowe diaturi rawuhmu ning negara Ngamarta. Kowe disuwuni apa? Sartane kowe iki minangka apa? Dianggep apa karo para Pandhawa? Pun kakang iki dianggep minangka nujung sartane dianggep minangka pujangganing para Pandhawa sartane pengayom ning praja negara Ngamarta. Saiki aku tak takon, piye? Kowe pengayom negara Ngamarta, kowe arang-arang ning negara Ndrawati. Iya. Kowe luwih kerep kumpul Pandhawa tinimbang kumpul kawulamu ning Ndrawati. Iya. Tak takon, nek Pandhawa kasinungan wahyu kamulyan, kira-kira kowe kasih melu kasinungan apa ora? Maksude piye? Wah, wong tuwa ora dong-dong. Ibarate ngene. Taembake kaya dene wong duweni tumindak ala. Taembake kaya dene wong ingkang duweni tumindak murusal. Iya. Kowe ora melu murusal, nanging kumpulanmu wong-wong sing nakal, kumpulanmu wong-wong sing murusal. Kowe ora melu mangan nangkane, kowe melu gabul pulute. Tegese? Wah, tegese senajan to kowe ora melu tumindak murusal, nanging gandeng kumpulanmu kuwi karo wong-wong sing murusal, melu karo wong-wong sing nakal. Kowe ora melu tumindak murusal, nanging wong liya ngarani kowe uga melu tumindak murusal. Ceryatane kumpulanmu kuwi wong-wong sing dene tumindak sing kaya ngono. Oh, ngono. Ya. Dadi piye mau? Wah. Kowe tak omongi ora dong-dong. Ora tanggap-tanggap. Yen ngono nadyan para Pandhawa ingkang kasinungan wahyu kamulyan purun kakang uga bakal kasinungan. Yo. Jalaran kumpulmu kuwi ngersane para Pandhawa sartane iki dadi pengayome Pandhawa. Mestine ngono. Oh, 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 iya ya, pun kakang lagi tanggap. Ora mau-mau. Wong tuwa ora mikir. Yayi, kula wonten maring ngadhawuh. Yayi sapa sing genah? Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula wonten dawuh Kaka Prabu kados pundi? Sayekti anggenipun ingkang Raka Ndoraka nampi sasmitaning dewa nampi wangsiting Jawata menika mboten namung perkawis ingkang Raka badhe kasinungan wahyu kamulyan. Ananging dewa ugi sampun ngandharaken wonten pundi durungipun wahyu kamulyan badhe tumedhak lan sinten ingkang keduga dados lantaran tumedhang wahyu menika. Lajeng sinten Kaka Prabu? Mugi dados ning kamuningan. Miturut sasmitaning dewa miturut pangandikaning Jawata ingkang sampun ingkang Raka tampi. Sakmangke wahyu kamulyan badhe tumedhak wonten ing pertapan Saptawarga inggih wonten ing pertapan Wukir Tawu. Lajeng sinten ingkang dados lantaran tumedhang kanugrahan menika? Inggih mboten sanes kejawi namung Eyang Abiyasa ing Saptawarga inggih Kanjeng Eyang Penemban Abiyasa ingkang kudu dados lantaran tumedhang kanugrahaning dewa ingkang aran wahyu kamulyan menika. Yayi sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nawang sangka. Nalin trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurare kagiri-giri. Segebyar katon gone kutha wau. Kanandene mangke tidhematring pasewakan negari Ngamarta. Nata Ngamarta niki Sang Prabu Darma Kusuma Sang Prabu Puntadewa njegegrek legek datanmu badatanmu sik nganti kaya pratima golek kencana. Prandewi mangke dados saged kanyut pinangka warju kanyut jare wong aganten panuju jare wong keca. Minanga durung abang ida durung manjing dasaring mentala kasaru gegering jaba. Yak ngarsa takeping kula masiban bono amuk apa to kang dadi darunane? Lambe. Ora ana macan wedi gajahke medhun saka wantening sawe amung praptanira pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna. Ingkang sampun minggah madring dalu praja negari Ngamarta minggah mancat mancaniti. Mihak sanggaring Marasiba ora peper-peper pindha satama taran kanca ana daya piyang-piyang jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Ae Ganggeng awita dedenceng dencengan gong. Niwang agung muga ngayomana marang praja negari Ngamarta saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu, Kaka Prabu Ndarawati. Yayi Darma Kusuma kula wonten timbalan Yayi. Damel kaget sutaning manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Teka dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh. Pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati. Teka sakmangke ingkang rayipun Darma Kusuma nampi rawuhipun Paman Kumbayana inggih paman penemban Durna ing Sukalima ingkang sakmangke sampun minggah rawuh wonten negari ing Ngamarta. Kaka Prabu ya jagat pangestungkara. Yayi kula wonten timbalan. Awana dikaya ngapa Paman Durna menika dados gurunipun para Pandhawa ugi. Inggih. Sageng-agengipun derajatipun ingkang Raka sinubya subya kados pundi? Ingkang Raka Ndrawati wonten negari Ngamarta langkung prayogi paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Amijitu landangu dhateng rawuhipun Paman Durna. Mekaten Kaka Prabu inggih. Nengaten kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi sampun boten kirang prayogi. Nun mangke bapa penemban, bapa penemban Durna. Bapa penembaning Sukalima sarawa paduka Paman Durna ingkang putra pun Darma Kusuma ngaturaken pambagya raharja kasugengan mugia kunjuka wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana Paman Durna. Lole kentos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Oh, ladalah. Oh, lole, lole somorante, somorante, wela, wela. Nuwun sewu, ngger, nuwun sewu. Oh, sowanipun ingkang pamaning Sukalima, ingkang paman pun Kumbayana. Kapiji sowan kula ngadhut ten paduka anak Prabu Darma Kusuma. Inggih. Pambagya Raja sampun kula tampi ngger, Pambagya Raja sampun kula tampi damel bombong casing manahipun ingkang pamaning Sukalima. Oh, wilujeng sowan kula mboten mangkel kalih setunggal punapa. Mboten langkung kula nganturaken puja pangastawa kunjuka wonten ngarsa paduka. Anak Prabu Darma Kusuma, anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Yudhistira. Paman Durna inggih bapa penemban sampun sanget ingkang putra tampi damel bombong tasing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Mboten langkung mugia kasekecakna lenggah paduka Paman Durna. Inggih, inggih. Sowanipun ingkang bapa ing Sukalima sampun boten kirang prayogi ngger. Anak Prabu Darma Kusuma. Paman Durna sakawipun ingkang putra Ndrawati ngaturaken kasugengan. Wah, menika anak Prabu Kresna. Inggih. Inggih, inggih, anak Prabu Ndrawati inggih. Wilujeng sowanipun ingkang paman Sukalima. Nggih, kula ngaturaken salam taklim. Inggih, sampun kula tampi. Pun prayogiaken paman. Nggih, sampun mboten kirang sekeca. Wah. Wah. Durna bapakku aku ngaturke basaku katura. Lho, Werkudara, Bratasena. Sena ya tak tampa nggih, Bimasena. Kusumayuda, Sena Triatmaja. Ya ya. Kowe atur bekti ana ngersanipun bapak nggih. Atur bekti nang ngersaning paman ming Sukalima nek pangestu wae tampanana ya Werkudara, Bratasena. Yo, tak gegem dadekake jimat. Ndayani marang uripe Werkudara ora liwat sekecakno lungguhmu. Nggih ya. Kaya wis ora kurang kepenak nggih Werkudara. Paman Durna inggih bapa nemban kula ngaturaken sembah. Lho, kumbang ali-ali Janaka ya. Ya ya kowe ngaturke bekti ana ngersane. Pun Rama ngger, ora lewat pengestune bapakmu wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Piye kabare Sembadra piye? Lho. Lah kok ingkang dipun tanjaken kabaripun Wara Sembadra? Kabar kula mboten dipun tanjaken. Nek kowe mono cetha wis apik kabarmu ki cetha wis apik, cetha wis prayoga. Adoh saka Rubita. Ya meng Sembadra kae lho aku mesake karo Sembadra. Kados pundi? Kae iki bojomu sing pisanan. Wah, mangka wis mbok maru bola-bali ping puluh-puluhan. Ora mung lagi pisan, ora mung lagi pindho, tok maru kae Sembadra kae. Kira-kira kowe wis ora sayang, kira-kira wis ora tresno karo Sembadra ki kekno bapakmu wae no. Panjenengan menika saged kemawon anggenipun geculan. Ora kok geculan. Bapak Nemban Durna kula ngaturaken sembah. Bapak Nemban kula ngaturaken sembah. Oh, kembar kemanukan. Kembar kemanikan. Ya ya, Nakula Sedewa pinten gusen. Kowe ngaturake bekti ana kersane paman mung saka 5 ret pangestunipun paman wae tampanana ya, Ngger. Kembar. Sampun sanget anggen kawula pundi? Paman Durna sampun kula pundi? Nun mangke Bapak Nemban. Kados pundi Angger Prabu? Sewu lepat aturipun kang putra pun Puntadewa kula tadhawadana. Kados pundi? Ndamel kejet setaning manahipun kang arayipun Darma Kusuma. Teka sak mangke kula nampi rawuh paduka Paman Kumbayana. Bapa Nemban wonten wigatos menapa sarta kula nyuwun dawuh paduka Bapa Nemban Durna. Bapa Nemban Kumbayana. Oh, lole, lole menapa kula sampun dipun keperangan matur wonten paduka. Anak Prabu Darma Kusuma nggih. Prabawasesa kalodhangan kula aturaken wonten ngarsa paduka. Bapa Nemban Durna ing saka 5, Paman Kumbayana. Oh inggih, inggih. Menawi sampun dipun keperangaken kula matur lan sampun dipun peparengaken kula nyaket wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Oh, waleh-waleh menapa nggih? Sawanipun ingkang paman saka 5 menika sepisan. Oh, kula badhe tetinjo dhateng karaharjanipun anak-anak kula. Inggih siswa-siswa kula. Inggih menika pun para Pandhawa wonten negari Ngamarta. Paman Kumbayana ngaturaken panuwun. Inggih. Wonten ing dungkap angka kalih. Saderengipun kula ngaturaken tebas siti sekul binunteling ran kelapa. Apurun tampa bilih wonten lepat aturipun ingkang pamaning saka 5 sak mangke inggih kula badhe matur wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Mboten dados punapa. Lepatipun tiyang sepuh badhe dados daya tumraping para siswa Pandhawa Paman Durna. Inggih, inggih matur nuwun. Oh, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Sawanipun ingkang bapa ing saka 5 menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Sawanipun ingkang paman pun Kumbayana menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking krepan kula pribadi. Nanging sowan kula menika namung dipun utus dening Nalendra Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana. Ingkang sakmangke sampun kepareng dawuh wonten sanipun ingkang bapa ing saka 5 supados kula kinen sowan wonten negari Ngamarta. Wondene menapa ingkang dados wigatosipun lan wondene menapa darunanipun wondene anak Prabu Duryudana utusan kaliyan ingkang paman saka 5 kinarya sowan wonten negari Ngamarta. Wah, mugi dados neng kamuningan nggih kula sambi udut nggih nggih. Monggo. Wong tuwa niku nek omongan ora karo udut niku sak kala mangsane ting blawur omongane. Monggo. Nggih. Wah. Seger bapa. Seger. Menapa? Lindringan. Lindringan mbako colongan. Mbako dipepe kula pendet. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana menika dawuh wonten ngersanipun ingkang bapa ing saka 5. Paring pangandikan dhateng ingkang paman pun Kumbayana. Bilih samangke negari Ngastina menika ketaman pagebluk. Kamangka sampun wonten tigang candra. Rikalenggan samangke negari Ngastina dereng saged owal. Dereng saged owal, dereng saged luar saking pagebluking dewa saking welaking Jawata. Saking siku dendaning Ubathara. Wujud pagebluk mayang lara. Oh, mesaken sanget nger kawontenanipun para kawula wonten negari Ngastina menika. Sernyatanipun kathah sangjaning para kawula dasi ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk. Kapralaya mboten konangan menika kathah sanget dadosanipun. Ingkang Paman Kumbayana ngantos bingung. Jernyata kula sampun ngupadi sarat sarana, kula sampun ngrawuhaken Brahmana winasih sewu sugata miyang para nimpuna. Kinarya nambak rengganing praja wonten samangke gagar wigar datan antuk karya. Ingkang Paman pun Kumbayana ugi sampun manekung puja brata, talak brata, ngeningaken baban hawa sanga. Kula nyendal tali wangsul manjing alam mantara. Ing pengangkah badhe pinanggih kelawan dewa. Dewa ingkang paring pengayom dhateng negari Ngastina, wontene ugi gagar wigar datan antuk karya nggih. Wah, mesakaken kawontenanipun para kawula. Lajeng sangka bingung ing manah. Tumuli kula nggadahi go pamrayogi dhateng anak Prabu Duryudana. Nggih, nuwun sewu. Kula matur sanipun anak Prabu Jakawitana. Menawi sakintenipun ingkang Paman Kumbayana menika ngresaya saha nyuwun senjata pitulung dhateng kadang paduka pun para Pandhawa kados pundi? Jernyatanipun sengita dikaya ngapa para sata Kurawa kalian Pandhawa menika? Pandhawa menika tiyang ingkang ikhlas lahir lan batine. Pandhawa menika nadyan disengit wong sewu nanging uga bakal paring dharma dhateng wong sewu menika. Pramila ing mengangkah kula nggih, kula menika ngemuti dhateng lampanipun para Pandhawa. Para Pandhawa menika kagungan wujudipun pusaka, ndarbe wujuding pusaka ingkang dayane ampuhe kagila-gila. Digdaya sekti kalintang jayaning perang menawi dipun tamakaken dhateng mengsah. Inggih menika ingkang awasta inggih ingkang nami pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada nggih. Inggih. Inggih. Kula menika nggadahi pamrayoga dhateng pun anak Prabu Duryudana. Menawi kula nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kinarya srana tumbal padaling praja negari Ngastina. Kula kinten samangke negari Ngastina saged walya nirmala temah jati jati temah mulya anak Prabu. Pramila malih-malih menapa nggih suwanipun ingkang paman ingsun kalima menika. Kula namung badhe ngemis, kula namung badhe ngebun-bun encang. Anjejawa sonten sowan kula badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Darmakusuma. Kapuri samangke maringaken ngambil wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula damel tumbal wadaling praja negari Ngastina ketaman Pageblug. Menawi negari Ngastina sampun malya nirmala temah jati, kula aturi nyekseni aturipun Kang Bapa nggih. Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula pasrahaken wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun sernyata paduka anak Prabu Darmakusuma kalian para Pandhawa badhe pikantuk ganjaran saking kersanipun Gusti Kang Arya Loka. Awit sampun saged ngluwari bebandha saking para kadang werda paduka inggih mriku pun para sata Kurawa. Nanging menawi mboten dipun maringaken, kula nyuwun katrangan lan sababipun ingkang gumathok punapi nggih, anak Prabu. Ya jagat pangestungkara. Werkudara barep Kakang Gopo. Mesake kanan ning praja negara Ngastina iki piye? Paman Durna kados pundi? Menawi sakmangke kula nyuwun dipalilah dhateng para kadang Pandhawa. Lho. Lah monggo kemawon. Jernyatanipun Pandhawa menika mboten namung paduka lho nggih. Pandhawa menika wonten gangsal cacahipun. Menawi Pandhawa menika mboten dipun tareni sartanipun mboten dipun tanting setunggal mbaka setunggal. Oh, menika mboten prayogi. Jernyatanipun Pandhawa menika nadan cacahipun gasang nanging menika gangsal gangsaling atunggal. 5 dadi 1 ora kena pisah. Mekaten niki. Menawi wong 5 arep nyarujuki sawijining perkawis, wong siji ora kena nyaru wuwus, sartane wong siji ora kena nyentulani rembuke wong 5. Mekaten niki. Pramila sumangga kula sumanggaken menawi badhe inggih menika petarosan dhateng para anak-anak kula inggih murid kula pun para Pandhawa. Werkudara piye? Kira-kira tak pasrahke apa ora wujuding pustaka? Barep kakangku. Werkudara apa? Mesake kanan kawula negara Ngastina. Wah, aku krungu critane Durna bapakku. Ngrantes rasaku ning atase kawula ora mangerteni kenthang kipuling lakon pojok lereting kanan. Teka samangka kasempya ing aradan. Napa siku dendaning dewa, napa welaing Jawata. Kula yen to ndaraturi Werkudara paringna ngersane Durna bapakku, Cawisna sartane aturna ben diboyong ning negara Ngastina kinara tumbal wadaling praja negara Ngastina ke Taman Pageblug. Arjuna kepiye? Mboten namara barep pisang pangandikanipun Kakang Mas Werkudara Koko Prabu. Namung badhe sendika ndherek dawuhipun Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Jodipati kula aturi masraken. Wujudipun pustaka. Yen ngono siadi sakarone masrahke. Inggih, barep Kakangku iya. Paman Kumbayana, kula wonten dawuh. Gandeng ingkang dados sagak tuwak saha daya kekyatan, saha ingkang nggadahi wewenang tumrap wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada menika para Pandhawa. Kamangka para Pandhawa sampun nedha lila legawa lair lan batos badhe masrahaken wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada. Pramila sakmangke kula aturi nampi wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada. Paman Durna, oh matur nuwun, matur nuwun Ger. Malah sakmangke kula ngaturaken panuwun. Sasampunipun paduka anak Prabu Darma Kusuma masrahaken wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada. Sakmangke enggal-enggal kula badhe nyuwun pamit sowan wangsul wonten negari Ngastina. Yayi Prabu. Koko Prabu Ndrawati kados pundi? Mangke riyin, mangke riyin. Wonten perkawis menapa? Sampun ngantos gebyah-uyah. Menapa kula dipun paringaken majeng anggen kula sowan? Monggo Purbawasisa wonten ngasta paduka Kanjeng Koko Prabu. Majeng Siti Gong Siti Tanaya. Majeng tatanpa susila. Mijil dukanira sang Narpati. Ponangrot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinapet maring sagedheng urup dadi ana oh. Ya jagat pangestu karo ayahku Bathara Jagat Paman Durna. Oh, lole lole kentas aru gembal manyar-manyar. Do neng dungkul wana alas dadi wana mboten pangling anak Prabu Ndrawati ingkang majeng rawuhipun abenajeng catur netra kaningkang Paman Sukalima. Paman Durna kasinggihan sampun kaget Paman. Kados pundi nggih? Wonten dawuh menapa mangke sajak wonten pangandikan ingkang badhe dipun dawuhaken dhateng ngersanipun Paman Sukalima. Nuwun mangke. Menawi paduka Paman Durna badhe nyuwun ngampil wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada dhateng kadang kula para Pandhawa. Lan sakmangke para Pandhawa sampun masrahaken Paman. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken blaka suta blak kotang terus terang. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken nanging ingkang putra Ndrawati mboten masrahaken. Sartanipun kula ingkang nganggo ndeli wujuding pustaka menawi badhe dipun boyong wonten negari Ngastina. Ah, lole lole nuwun sewu, nuwun sewu. Wonten menapa wonten perkawis menapa wonten ing ngatasipun Pandhawa ingkang darbe. Sartanipun Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada kemawon masrahaken dhateng sanipun Paman Sukalima. Teka samangke anak Prabu Darma Kusuma mboten anak Prabu Sri Bathara Kresna nggondheli menika kados pundi? Paman, wonten dawuh. Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada menika mboten saged tebih-tebih kawontenanipun kaliyan kadang kula para Pandhawa. Liripun lan dasaripun awit wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada menika dados daya dayaning kekiyatan tumrap para Pandhawa gangsal. Menawi Pandhawa gangsal menika tebih saking kawontenanipun pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada tartentu tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe damel cintrakanipun para kadang kula para Pandhawa tentu angel wijet ngranti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dhatengipun para Pandhawa. Langkung-langkung nuwun sewu. Wontenipun Paman Durna badhe mboyong wujuding pustaka menika kinarya tumbal wadaling praja. Nuwun sewu badhe dipun damel tumbal menika pol-pole dipun pendhem. Pol-pole dipun pendhem. Awit menika dipun damel tumbal wadaling praja negari Ngastina teges pustaka Jamus Nyang Jimat Kalima Sada mboten saged oncat saking negari Ngastina menawi sampun kaboyong lan sampun dipun damel tumbal. Menawi sakmangke para Pandhawa tebih kantoripun para Pandhawa kecalan dhateng wujuding pustaka kula kinten Kurawa. Nuwun sewu mboten kateges kula menika mestani dhateng para sata Kurawa badhe nggadahi niat ingkang mboten paragi dhateng para Pandhawa mboten. Nanging kula menika minangka pengayoming para Pandhawa, kula menika minangka Nuju wonten negari Ngamarta kula mboten narimakaken lan kula nggondheli menawi para Sata Kurawa badhe damel cintrakanipun para Pandhawa ingkang mampan wonten negari Ngamarta. Paman Durna. Ing Jaja montap lir kinentap duka yayasinipe netra kocak ngondar andir. Oh lole kentos waru gembal manyar-manyar do ning jungkel wana alas dadi wana. Oh, anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu lho Nger, nuwun sewu. Nuwun sewu kula tak nyuwun pirsa kalian panjenengan. Kula tak nggadahi pitakon kalian anak Prabu Kresna. Paman Durna badhe paring pitakon menapa? Nuwun sewu. Oh, kula tak nyuwun pirsa. Ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada menika sinten? Ingkang kagungan wujudipun pustaka menika Yayi Prabu Darma Kusuma miwah para kadang Pandhawa gangsal. Menawi Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka, lajeng sinten ugi ingkang kagungan wewenang masrahaken wujuding pustaka? Pustaka dipasrahke napa mboten? Pustaka dipun paringaken napa mboten dhateng Paman Kumbayana ing Sukalima menika ingkang gadhah wewenang sinten? Ingkang gadhah wewenang ugi para Pandhawa. Lah, menawi paduka sampun saged paring dawuh bilih ingkang gadhahi wewenang tumrap pustaka menika para Pandhawa lan ingkang kagungan pustaka menika para Pandhawa. Kenging menapa panjenengan menika sanes peranganing Pandhawa? Lah kok teka dlangap-dlangap ngendikanipun, dlangap-dlangap ucape. Nggondheli wujuding pustaka menika badhe dipun pasrahaken dhateng ngersanipun Paman Kumbayana ing Sukalima. Paman Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Senajan kula menika dadi peranganing Pandhawa, nanging wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada menika kula tumut andarbeni. Liripun menapa? Menawi ngantos para Pandhawa sakmangke nandhang kacintrakan, para Pandhawa nandhang kasulayan awit kecalan wujuding pustaka, tartentu kula ingkang dipun cucuk, tartentu kula ingkang dipun luputaken. Jernyatanipun kula menika pengayomanipun para Pandhawa, kula menika minangka pujangganing para Pandhawa. Ah, lole lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas alas dadi wana. Ah, Kresna, Kresna. Ndarawati, Ndarawati, jlitheng, jlitheng. Kowe iki nang kene iki kaya-kaya kowe rumangsa penting. Sampeyan menika ning wonten negari Ngamarta menika kaya-kaya rumangsa penting, rumangsa dinggo, rumangsa dadi wong baku, rumangsa dadi wong egois panjenengan, idealis panjenengan. Liripun kados pundi? Namung riyen to, mengke riyen. Pandhawa menika cah 5 lho, Pandhawa menika cacahipun 5, cacahipun gangsal. Wong 5 menika ya kudu ngantepi rembuke wong 5, ora kena ngantepi rembuke wong siji, kamangka wong siji menika sanes peranganipun para Pandhawa. Ah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula mboten badhe melu, kula mboten ajeng midhangetaken pangandikanipun anak Prabu Ndrawati. Jernyatanipun kula sowan wonten kersanipun inggih menika anak Prabu Darma Kusuma. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula mboten sowan dhateng negari Dwaraka. Nadyan sekeranjang koplak ngendikane Nata Ndrawati, mboten badhe kula gugu, mboten badhe kula pidhangetaken. Nanging nadyan to sak kelima pangandikipun anak Prabu Puntadewa babagan pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada, wah badhe kula gugu, badhe kula gemger. Durna cangkemmu iso negara. Menungso ora tatanan. Ning atase Koko Prabu Ndrawati ki sesembahanku. Koko Prabu Ndrawati ki wong sing tak belani. Yen to ana perkara apa-apa ingkang nempuh marang Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing kudu tumadhap. Kowe wis wani mulang sarak, kowe ninggal Subasita ngersane Koko Prabu Ndrawati. Ning atase iki ning Datulaya. Setyaki sing sare. Setyaki sing sare. Nuwun sewu, mboten saged. Wis rumangsa panas atine Setyaki. Ning atase panjenengan niku sesembahan kula, panjenengan menika pengayoman kula, teka dipun oman-oman kala menungso ingkang cangkeme kurang tata. Ayo priyo kowe? Mulya. Setyaki iki ning Datulaya. Kula sampun ngertos. Kula sampun ngertos bilih mriku mapan teng Pasewakan. Nanging ora lega rasane Setyaki yen to kula ora ngejur-jur kandhane Durna. Wah, kowe arep ngopo kowe? Hah? Kowe arep ngopo kowe bungke? Kowe ora trima, kowe ora trima mergo Durna wani karo ratu Gustimu, mergo Durna wani karo sesembahanmu. Nek aku ora trima, banjur kowe wedi ngono piye? Ora. Ayo. Ijen do ijen lenang do lenang, Setyaki mungsu Durna sapa sing bakal menang? Lan sapa sing bakal tekaning pati? Aku wani karo kowe. Nek wani rene ora mundur-mundur. Rumangsane apa? Apa dikira Setyaki ora wedi karo Durna? Apa dikira Durna ngoman-oman kok Prabu Kresna? Apa dikira Durna kuwi ora ngerti yen to ning kene lungguh Setyaki? Karepmu piye? Ora minggat sing arep Setyaki tak larak pecah siramu. Wah, aja kurang ajar. Setyaki sing sareh mboten saged, mboten saged sareh. Bungke, bungke, kowe menungso ora tatanan. Kowe wis wani mula sora sartane kowe wis wani dugang karo Durna bapakku. Yen kae mengko nganti cilik loro gedhe Durna bapakku tekaning pati ijole nyawamu. Werkudara, Werkudara sing sareh. Nuwun sewu. Kula mboten badhe ajrih ugi kelan panjenengan Kakang Mas. Senajan to panjenengan niku langkung sepuh tinimbang Setyaki. Nanging gandeng Durna mriku nggadahi patrap ingkang luput. Durna nggadahi patrap ingkang nesra, pramila kedah kula pejahi satanipun kedah kula singkiraken. Wah, glitho gada rujak bala pecah dan Werkudara, Werkudara sareh ora kowe? Kosek to. Kosek. Werkudara. Wah, opo? Perkara ki dirembug kanthi srana aris aja kanthi srana gontokan kaya ngono kuwi. Kajengipun Kang Prabu, mboten sadadak mbelani dhateng ingkang rayi ing Garbaruci. Nyatanipun Durna luput kenging menapa Werkudara kok dadak mbelani. Wah, Werkudara ndasmu, ndasmu dhewe, ndasmu, ndasmu dhewe. Edan, edan, Setyaki wis. Walah kowe iki yo dasare kemanen kok Setyaki. Kajengipun Durna menika luput kaya panjenengan. Ana wong luput kudu dipatrapi pidana. Werkudara, kowe sing nganggep pun Kakang kadangmu apa ora? Kowe sing nganggep Kresna minangka pujanggane Pandhawa apa ora? Nganggep. Nek sing nganggep ya diculke. Dudulke. Setyaki aja tok pondhong kaya ngono kuwi mesake. Culke Werkudara. Wah. Setan ora tataran. Setyaki luput mergo wis wani ngajar Durna bapakku. Ayo culke. Culke. Nek miturut Setyaki Durna luput mergo wis wani karo pun Kakang, yen to si Adi ngeman sartane si Adi isih nganggep pun Kakang iki minangka kadange para Pandhawa, Setyaki culna. Abot Durnane. Ya wis nek abot Durnane kono. Nek abot Durnane kono. Nek Setyaki mati, Werkudara ya mati. Wah, ya wis. Matur nuwun Kang Prabu. Ya ya padha-padha. Tak ancam kaya ngono kok gene kok wedi. Udar ora kowe. Iki ki ya dasare kewanen kok ora. Kewanen kajengipun. Durna niku nyatane ya kewanen kalan panjenengan kok. Kula badhe mbelani kok panjenengan mboten ngangsalke, mboten mikantuke. Wis kena lungguh mburi kono. Ih. Werkudara. Oh. Nek janji kowe mengko bubaring masiwakan kowe mulasara karo adhiku Setyaki, aku ya bakal tegel karo kowe. Ya wis. Arep tegel ya tegel lho. Aku ora wedi. Wah, Werkudara gedhe, Kresna iping cilik. Wah, dumeh gedhe terus kaya ngono kowe. Kowe ora ngerti nek pun Kakang kocap iso gedhe, luwih gedhe mbangane Werkudara. Muni ya kowe. Wis. Ya wis apa? Ora arep ngajar Setyaki ya. Nek kowe wani karo wani mulasara karo kadangku Garbaruci, kowe ya bakal tak pulasara. Arep mulasara kau. Dumeh gedhe kok anggepe ngendel-ndelke. Pun Kakang iso dadi luwih gedhe mbangane kowe. Iya iya. Percaya aku. Syukur. Panjenengan menika nggih kewanen kaliyan Koko Prabu. Cangkemmu meneng. Bayi melu-melu. Ngopo guyu wae? Si Adi iki nek duwe pambegan kok ora iso dindake. Wah. Setyaki kuwi luput, Sencaki kleru. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku. Werkudara kuwi murite Durna, Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara. Setyaki kok wani nyenyamah ragane Durna. Pilih meneng po aku Tiwikrama. Lho wis meneng aku. Janji aku kocap gelem Tiwikrama dadi buta. Nek meng nguntal ragamu itu turah-turah. Wis. Aku tak meneng ae aku. Ngene salah, ngono salah. Rewel, rewel dasmu ora. Koko Prabu perkawis menika kados pundi? Yayi, kula wonten dawuh. Perkawis menika kula nyuwun supados damel tentrem kawontenan wonten negari Ngamarta langkung rumiyin saderengipun para Pandhawa bidal dhateng pertapaning Satawarga. Awit kula kinten Paman Duranggenipun gadhahi paturan kados mekaten menika kula kinten namung kinarya pawadan sakti sayektosipun badhe damel sranipun para Pandhawa. Gandheng Paman Durna menika wonten pundi-pundi papan sampun kondhang bilih Paman Durna menika mesti nggawa para Sata Kurawa. Pramila kula badhe dawuh lan Werkudara kinareng ngunduraken para Sata Kurawa. Dara. Werkudara. Werkudara. Kakang Mas dipun timbali meneng wae wae. Dipun timbali Koko Prabu meneng ora. Wah, aku ora krungu. Koko Prabu, apa Arjuna? Ngendikanipun Kakang Mas Werkudara, panjenenganipun mboten midhanget. Tak sepatani budheg selawase urip lho kowe. Iya ya apa? Kurawa diundurke. Gah, Kurawa diundurke. Wah, aku ora arep melu-melu. Oh, kowe sing gawe jalaran ora tak takon. Sing ngantem Durna mau sapa? Sencaki. Sing gawe jalaran nek ngono, Sencaki. Sing kudu ngrampungi perkara sapa? Sing kudu ngrampungi perkara ya sing wani gawe perkara. Ya wis Sencaki budal kono. Wah, piye kowe? Kok ora bengestaken dawuh? Nek nganti mengko kowe dipulasara karo Werkudara pun Kakang sing tanggung jawab. Ih, matur sembah nuwun. Malah samangke kula kinten sampun purna jejibaning masiwakan menawi sampun tetela dawuh paduka kados mekaten. Pirembaking masiwakan dipun sigeg cupet sawetawis menika kemawon. Ih, Yayi ngestaken dawuh. Keparengipun paduka kados pundi? Arjuna wonten dawuh. Bubarna kang padha seba ingsun kundur kedaton nokno ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purnagati ning mananggilan. Arsa